video klip karo Nanda Kentut. Made jadi ratu. Nanda made jadi ratu Mananda. Ya, Sinuwun Mananda. Ya. Nah, esok makan itu lagu. Nah, ora masalah ora karo dolan. Bapake pengen refresh. Orang menyambut gawe wae sekali-kali iki piknik. Pengen nonton ngene ya. Ora. Lagi okasi mode WhatsApp ya. Nah, mangan tunanetra ya menyimak nggih. Ngoten nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam nggih. Mari barang nyuwun lagu kantos nasi jadi ning Mekar Arni. Oh nggih. Ya. Ini go saking Pangadine Pondok Umum Jakarta. Nderek biar Mas Kangko matur Mbah nuwun ugi. Assalamualaikum, waalaikumsalam saking Paiman Jayapura Indonesia Timur. Ingkang asli saking Suharjo Makmur. Oh nggih, matur nuwun. Kata sanget ingkang tasih memonitor wonten ing YouTube kang satu wonten ing TikTok Mbah nuwun. Uga Mas Bagong Bojonegoro uga tasih monitor. Datang kantun Asmara Santo Madiun. Monitor ki jalan nggih. Sampai jumpa besok tanggal 22. Wonten ing lapangan Pujaseran Jiwan Madiun. HUT Golkar yang ke-61. Mana ya. Lah saiki musiknya digarap kok. Musiknya digarap. Mikir Salibri ya. Mikir Salibri. Ayo kan. Lagunya apa? Manut. Ya. Manut karo karepe anak wedok. Nggih. Weh. Iki adik kula nang saka Rembang ya menyimak kok. Masa? Ya. Isigir Arianto ingin nembe umrah wonten ing Mekah Al-Mukarramah, Madinah Al-Munawwarah. Ya. Ya, Desigir Arianto Sugeng Gambar Sami. Ya, nggih. Ayo keren, nyanyi apa, Nduk? Ijek lah sekolah. Ijek, ya, sekolah musik. Ikan dia medus ini. Besok bablas nanti Nduk kan. Tanggapan nanti besok. Iki ketulung aku, Mbak. Oh iya ya. Besok piye lagi? Hah? Besok iki. Lah, aku lek nonton rono kon piye? Nggih. Rono ndung aku enggak? Nggih ta? Iya. Oke, kula kene VIP terus kula kan pindah. Oh sip. Nyamper iki, Pak. Ngomong ibumu, besok budal. Oke, nonton niku, Pak. Apa? Napa singgone Kak Minta? Oh iya. Kali Mas Arfi ya, Pak. Akhirnya belum tak saya. Saringan belum orang. Kurang. Belum sih. Ya besok makan belum agung di. Nggak cintai yang udah belum makan. Ayo besok. Yang belum agung. Atau main latihan. Alasan latihan biasa orang. Biasa ini gaya video klip karo Nanda Kentut. Made jadi ratu. Nanda made jadi ratu Mananda. Ya, Sinuwun Mananda. Ya. Nah, esok makan itu lagu. Nah, ora masalah ora karo dolan. Bapake pengen refresh. Orang menyambut gawe wae sekali-kali iki piknik. Pengen nonton ngene ya. Ora aku wis. Bapake wis abot karo bangsa sing ngomong-ngomong kuwi. Sabes. Oh ya. Sabes masuk. Malah barang seragam kok ya.
Oh ya, bareng orang kon kali kabeh tabui DLI. Kon ya boleh tua-tua. Ya ora nom-nom. Ayo lakune apa nduk? Dan apa Pak? Manut. Ana sing nyuwun sinarengan. Terus ana sing nyuwun tresna sejati. Oke pokoke sinarengan. Niku mawon. Apa? Apa Mas? Puspitan mawon. Oh, hospital lah. Ya. Oh, ya. Musiknya anu gamelane nututi ora iki. Ya, oh bukti ya. Ya, Puspito nolo. Ya, sesuk ana pentas spektakuler ana ing Tulungagung. Maute Tulungagung. Ya, senior-senior awake dhewe dalam aku tampil. Iya. Kayak puspitan mawon. Puspito nolo. Mas, mangga diaturke. Nah, ya.
Budwi terus Nanda karo